Lanjut. Alah. Putri kembang temu ireng wis ngewangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinanggih malih tenggene siaran radio Bobrok yang disiarkan oleh Ibu Yuni, ya toh. Iki mak jaharep jangan tempe. Jangan tempe, lomboke ijo. Ayo ndang gage padha mara mrono. Iki berasnya bagus pemirsa. Iki sing jek apa ya? Iki sing wis dikaru, wis di air nang lho pemirsa. Karek ngentepno. Jangane sayur iwak pitik juga sudah mateng. Karek nganune ayam pitik Jawa nggih pemirsa. Brambange goreng. Terus karek ngenteni bumbusi sate. Napa, Mbah? Acar niku masakan sing paling seger lho, Mbah. Seger gliyer-gliyer. Oh, gak seneng mentah-mentah. Tapi alhamdulillah mbahnya nek roti blunder kuwi kok seneng. Sejinah entek. Nggih. Jenengan celupke teng kopi ngoten, Mbah? Mbah, ya dipangan oleh, Mbah. Oh. Iya, telu, papat, lima, Ngintang-ngintang. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tidak. 35 tidak. Iya. Kira mang? 85 ya. Iki loro telu, papat, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Panggange ambune mak. Engko nek sampe bungkus-bungkusi berkat, Bu, satene wis teko Sriwi Kutil celuk ya. Iya. Wis, ya, 20. Wis. Oke. Tidak ya? Ya, 20 swidak Mbak pindho. Ping 3 nggih. 10 30. 10 ya 20 Ede. Lah telu-telu apa loro-loro Ede? Telu swidak. Ya swidak. Terus swidak siji. Telu ping 10. 30 tambah neh 30 swidak nggih. Iya bener. Oleh kok kan soalnya bener deh. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 swidak. Bener wis. Kirang sejinah. Papat 5 ya wis siji kok jangan dibangurat, Mbak. Nek teng mriki damele napa? Nggih sekitar sak monten niku. 70. Nek teng kene jenengan pinten pemirsa? Nek enten sing dipecah, Mbah. Seumpama nggih kados gene RT-ne Mak Pani niku kan hampir 80 orang. Niku dipecah dadi 2 jarene. Lah wong kok dipecah kok. Jenengan ki dipecah, Mak? 20 asline, Mbak. Asline kidul 20. Nggih. Cuma kan dadi kono-kono ngeri dadi kan gawe aki. Oh, nggih. Ora ding nggone Mak Pani yo cek tetep akeh ding sing dipecah nggone gadu pontino lho. Nah, tapi dipecah Mbak. Nggih, Mbak. Iya. Soalnya kan Mbak. mungkin sekitar bikinnya 100 nggih terus dibagi 2 RT ki sak mrene. Nek Bu Yuni tetep 70 gawe berkat nggih. Nek tenggene jenengan sekitar berapa pemirsa nek damel berkat atau di atas 100? Yo enek omak bancaan sing ngantek 100 wong yo enek kok. Lah nek aku ndelok-ndelok ning gone HP niku malah walah nek bancaan wagi-wagi. Nek Mbak Indah ketoke ndeknane pas kinarake lengku gawe ya sekitar 70-an ya Mak padha mbek aku. Aku ya 70-an lah, sedengan sak mono. Ya gak kesidikan, gak keakehan ya sak mono lah 70. 70 berkat nah niki berkate. Nanti ditumpangke ning dhuwure ngoten. Lah, iki wis akeh sapi kok. Apa ta, Nduk? Tan. Oh.
Selanjutnya adalah momoh sayur tempe pedes ya pemirsa. Senengane Mbak Indah. Biyen zamane Mbah Yi kayo wis seneng bareng iki saiki wis no, jangan dulu. Jangan dulu. Kene opo kae? Saiki ne duwe rame-ramenan. Halo. Lah kok mendelep? Loh, Mak. Iya kuwi dijak keplok jere ilang. Walah, iki sing berburu ning Tegalan kalau pemirsa iki. Pisange ngene. Dalem, Mak. Nggih, alhamdulillah. Pisange wis mateng. Nggih, nggone mbahnya malah akeh sing tuwek-wet, Mak. Walah, ndane yo malah jios. Yo maksudnya kan timbulnya sing tuwek nek dhuwur iki pangan codot terus gak. Sing pangan codot wis ora usah diimbu, Mbak. Halo. Apa, Dok? Mbak Ramang dititipno lek Sun. Halo. Nek nyeluk mbok sing apik ya. Sela. Lho, koyo ape nyeluk apa ayo lah ya. Apik ya, Mbak ya. Apik kok Bahasa Indonesia teh 60 dapat 4 Gak apa-apa, semangat. Apa deh ya? Bahasa Inggris. Bahasa Inggris juga. Terus matematikanya paling enak ini. Piro? 8. Mosok Iya. Duh, semangat. Matematika. Ya apa ya? Jangan dong. Walah Lagi mudun, Mak. Wis disemangati, Mak Cah. Semangat, Duk. Sesuk bagus lagi nilainya. Wah, jangan Pak pitik sayur. Kuwi sing sayur tempe. Nggih, Mbak. Semangat Sela, semangat. Sesuk nek wis mulai ngaji ayo hampiri ya, Duk. Wis nggo sepeda dhewe wis tak kandakno Pak Gendut tok. Besok minggu sok iki. Iya, tanggal 8 nih. Iya. Aku bilang sama Bu Wasti, Mak, Mama digoleki papa, Mak. Kalau oh Sela. Gue tak kanggo. Sing kanggo saiki sing sering anake diceluk. Gue wis tuwek ora kanggo dadine. Yo kanggone iki ndelok-ndelok wektu wis, Mak. Nek awan urung, kok nek bar ngisa, bar traweh lagi kanggo. Aduh, guyon-guyon masa. Kasus kecil. Kasus ya. Jadi nenek kasus ya. Mbah Kemi Kawi kayak. Ya, panci ajaib keluar lagi dari kandangnya pemirsa. Setelah sekian lama digawa-gawane Mak Besti. Balik deh. Tak balik deh. Akhirnya keluar lagi pemirsa nggih. Nggih diumbah malih niki. Alah. Mak Besti, ini keluar lagi Mak Besti kan? Ya ini. Intan kuning, di mana orang nak abene Tun? Intun. Neng di Nduk. Ayo katoke aja dianu, diplorotno. Hei. Katoke blorot sik. Weh, alah katok men blorot ae cah. Wes sing apik. Halo. Wes bar Mbak. Masa orang barene sik, Dok? Mbok tunggoni ya lah. Wis ben wis giling ngono kok. Banyune tak critani banyune kenapa metune saiki dinggo ngumbah sepeda Repa. Iki kan salurane jedingmu karo sing dinggo ngumbah sepeda Repa. Sepedae ya yo dicuci ngono. Dadi yo nek banyune metune kecil yo harap maklum. Tapi mbok kirae mbok wangi tadi. Oke, semangat ta, Nduk. Semangat ngene lho, lihat ibu ngene lho. Semangat. Adek ngono ki kaya ape njotos ibu malah. Ngene lho, semangat. Nah, ngono. Pemirsa, emang jam piro wis klumbrak kaya apa ya? Klumbrak kok gombal.
Wes ki mang wis mbahnya wis berangkat ater-ater nggih, nggone dulure teri kamar saya nek. Sego jangan ya nek lek sumbahmu mak malem mak meni ngoten niku. Enggak wis dari kabeh. Nggih. Maaf iki. Organ ini. Anu Mak Jah niki anu Mak Jah. Tahu Bali. Loh, Mak, sudah punya kecap apa belum, Mama? Punya. Mama beli kemarin. Aku kayak lali. Wingi nika mbahnya ceritane ajeng milih ada sing rupane kuning, tapi kuning gak enak ya, Mak ya. Maksudnya mau pirang ler ngono tok. Jreng, kula nggih kaya senengane Mbak Indah rupane kuning. Dilalah dadak mboten enten lah. Ada Dek Dewi, kuning Dek mencuworong ngono model iki. Eneke abang kuwi sing jek akeh ya kuwi. Pengen delok mbahnya. Iya. Terus karo Bunda Dewi barang ki Koko. Ya. Heeh. Tutupe ning ndi, Dok? Tan. Tak tutupane niki lho, Mbah, nek mboten ditutupi mengke waduh. Niki lho, Mbah, tutupe niki lho, tutupe panci. Iki. Nggih. Adange si Toto. Lah wong ya wong, Bu, engko Sriwi Kidul ben ngewangi wong iki wis pebar kabeh. Mbahnya karo Mak Jah. Wis selesai, wong dua ngene wis walah satset padahal wis barater-ater. Anu konten keren, Mbak. Ngoten, Mbah. Tahu wis dadi. Wis berdua ya Dek Dewi wis. Dek Dewi nang jukuk sayur wis mateng dibagi. Ikine wis mateng dibagi. Lho, iki engko sing untuk Mak Besti nggih pemirsa. Iki tak tutupane sik. Mak Besti. Anu, Mbak. Oh, sarangan mawon kersane mboten Ben iki lho tak tunggu to. anu napa ben ora kemeringet ngoten maksude ya. Nggih. Wis pancine datang lagi. Dereng ah, Mbak? Ya wis. Dereng. Enten nasi enten niki kentang napa? Nggih jangan tempe napa, Mak? Mbahnya. Oh, nggih Mbah nek nganggo niku kan kemeringet nggih, Mbah. Nggih. Iki bersih lho pemirsa. Cuma rupane ngene. Nganggo perasaan. Kita rupane blabus ngeten lho pemirsa. Rupane ngene. Tutupi. Iki wis mateng kabeh. Misalnya sing untuk tahu Bali sambal goreng kentang gitu. Terus dibagi-bagi sing untuk diterterno ngono lho untuk ater-ater ayam, sayur ayam enggak pitik kok karene kei kuah. Mama ngene mie. Wes selesai. Pripun, Mbak? Nggih. Lah iya. Ngene, kenapa Bu Yuni itu kadang kok cuma berdua mbek Manyak? Lu berdua ki wis ngatasi. Wes pemirsa teko. Kenapa Bu kok hanya berdua maksudnya tidak rame-rame sak RT apa sak kampung? Boten dari dulu wis ngene iki wis apa cukup. Mak Jah mbahnya iki carane iki nganu pemirsa apa? Sore sudah dicicil. Bumbu-bumbu. Bumbu. Nah, Goreng tahu. Nggih. Ki mau ayam langsung Wis mateng. Nggih, ayame langsung subuh tadi wis diresiki Pak Silo. Dek Dewi yo ngono, wis mbahnya Dek Mak Jah wis ngatasi. Mbak Dewi kan orang apa-apa ya, Mbak. Nggih, nek Dek Dewi kan besok. Nggih, Dek Dewi kan mboten masak-masak macem-macem. Benjing kan apa mbahnya? Sate. Kalih gule Mak Jah yo. Karek masak nasi tok pemirsa. Dadi Dik Dewi cepet, tapi Dik Dewi yo ater-ateran pemirsa. Sayur, kayak sayur. Ater-atere Mbak Dewi sate kok jangane keluweh. Wis. Ngono ya Mak ya ater-atere. Aku kan nek ater-ater nek sayure, nek anu. Besan Mbak kowe besan ya. Kalau besane Destine kok besan marai. Lho, lah Dik Dewi iki gadah besan niku Mbah Lurah? Urung aja
jenenge gak besan. Oh, kan moro tuwa nggih Mbah, ya Allah salah. Nek moro tuwa ngono paling biasane lak lho. Oh, nggih, nek kula kan wis besan Besti. Nek Dek Dewi dereng, Dek, Mbah. Niku nek Mbah Dami moro tuwa. Ya padha ae pama ya iki yani. Nggih. Moro sepuh, moro-moro wis sepuh ngoten lho, Mbah. Nggih kae kan cilikane ora. Dek mboten, cilikane kan sing dimong Dik Toyo gede dipek Dik Dewi terus moro-moro sepuh ngono lho, Mak. Wis, Mbak, pas alhamdulillah adange Alhamdulillah ya. wis bar. Wis, engko sesuk. Mengke seumpami kirang adang Mbak, lagi. wis Mbak, sak ngono ora. Sik sak tendang. Siji kurang loro tok kok wis. Nggih. Tak coblos kok njah. Ki setia ngenteni ya. Sengko ape diwangi Sriwi Kutil pemirsa, nggih. Ape diwangi apa makne ngarani? Ape diwangi ada-ada Sriwi Kutil. Nggih, nek rene pamanes bar ada-ada nggih tak titipi berkat nggo mak. Ngono ya, Mak ya. Nduk iki tulung ngene Mak Besti iki nggo sampean, iki nggo iki wis enek tanda tangane. Alhamdulillah wis tahap selesai. Mbak Jessica telepon tan. Mbak Jessica telepon. Mbak sudah selesai Mbak, tinggal nunggu sate pulang ben diwangi menata-nata. Nomornya. Iki lho. Mbak Jessica Iskandar Muda iki lho, ndi to? Kene. Tak buka nonton. Iki dolanane Kinara iki, sok dikekno Kinara. Mbak Yes kesini lungguh sih Nduk. Geger sakit ki lho. Oh alah ya geger kok ya men sakit ae. Sik. Wis jupuk sate ki lho Mbak Indah. Ki lho Mbak Indah telepon. Ya Mbak Indah telepon. Mbak, tolong Mbak Jessica angkat telepon. Go. Wes. Halo. Halo, Mbak Jessica ndi Mbak Indah? Anu wis jukuk sate iki mie wis mateng kabeh, wayahe menata-nata ngono. Apa Mbak? Piye, Nduk? Halo? Kok mati? Paling wis perjalanan. Oh iya ya. Oh, mine wis dijegur. Mbak Indah telepon ngene lho. Mbak Indah, tolong Mbak Jessica dan grup kesini ngono. Soalnya satene wis diparani Bunda mbek Popong Mini ngono. Semangat toh, aja lemes. Nah, wes semangat. Terus yang ditelepon Mbak Indah. Gue minta tolong. Dek mau mesti mau gelemani. Genah lara mati ngono kok, Nduk. Paling ngorono kina. Oh ya wes gak usah telepon. Paling nurokno Kinara. Pilok kok kina. Ini pemirsa, suwedhe ngono. Iki nek gak bulan Ramadan ya Mak ya ngono terus njupuk lombok, diceplisi nganggo lombok. Mak Jahi nganggo ilmu kira-kira pemirsa. Iki sakmene uyahe sakmene dadi yo rasane pas. Ate mbok nyanyekno ta. Kira-kira. Kira-kira. Wajar nek kurang uyah, Mbak. Jenenge puasa kok. Wedi-wedi asin kok dikasih. Kira. Ngono Mbah terus digawe lagu Mbah. Oh, kone jose ya. Jos. Ilmune adang Mbah Nyai jian kok. Pas. Iso mawur sur. Nggih, pas mempun. Jadi irunge kok. Aja dilem kok badhe pripun Mbah terlena nggih Mbah nggih. Irunge gedhe kok. Mboten ah Mbah, trep tenan pas kok. Maksudnya mboten kelemesen, mboten kekakasen ngono ku lho. Sip. Kira-kira kurang ini. Nyanyi. Kira-kira. Tolonglah buka no. Iya ya. Halo sayangku ya Allah. Dek ini tumbas dolanan ya lo. Dolanan apa? Aku pengen rani. Ndang. Iso ditarik terus dadi kembang ngono-ngono kuwi. Terus kita tunggu.
Oh punya lagi dek nih. Ya Mbak Intan aku punya lagi. Delok dituduh napa? Ini duduk nduk. Pae mulai wonge. Lho lan ndi yayane mlayu ning ndi? Pae mulai. Lah dituduhno Mbak Intan aku punya lagi ngono i. Yaya. Ya Allah nduk kathok nduk mbok tunjukno to, tunjukno. Oh yalah. Waktu menunjukkan pukul jam 1 kurang piro iki pemirsa? Kurang 1, 2, 3, 4. Kurang 20 menit. Yaya hilang wis ben Yaya. Ben ya. Kan besok titip saja, tak bawai uang men ditumbasno lho iki dadi kembang ini. Dadi kembang cekung. Terus lagi dadi kembang apa neh? Ya emang iso mlunter-mlunter api kok yo. Tukokno lho ya. Lah dek macet. Ya. Lho iki dadi macet ya nggonmu ya. Lho dadi kembang. Dibawa yoyo dadi macet. Tukokno yo ya. Iya nitip besok nitip tak bawai uang. Apik ki kok. Iya. Ndekmu gak macet ya ya? Iya, aku lupa. Kamu beli apa? Izin sangu nih saku tak kene. Masih cut. Walah. Ini di bepel. Loh, Lho wis dipepek kok sangumu kok. Walah. Sangumu disangoni kok mesin cuci. Nggih pun pemirsa nggih demikian cerita hari ini ya. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga si sakit yang paringi sembuh, untuk pejuang garis 2 semoga diberikan omongan yang saleh dan salehah di pemirsa. Kami pamit dulu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek sangune. aneh. Berapa? 2000. Oh, karek 2000. Ambilin. Oh, tak ambilin ya. Alang. Ini. Walah nangka. Oh iya. Ya ini. Oke, tuh.